berdebar saat kau. Di Dimas ki, yang ini ora info-info. Tak telepon sih lah. Di ora diangkat. Ora terus pisane lah. Sopo iki? Lah, piye, Bal? Jam piro iki? Kok ora info-info? Walah ya iki jam itu tak sesep ya. Apa tak parani ae iki? Ben ra kesuwen, terlambat. Ya, krek marah urip. Turun. Apa? Dimas endi, Lek? Mbok kae sik turu paling. Tak gugese ya. Thousand years later. Bocah isih adus. Tungguin kene sik. Tak ceritani kisah Nabi. Tatoke sangar, Lek. Kowe pengen ngerti asal mulane tato? Cebong, asal usule kodok. Cah randu adab. Oh iya. Pamit terus ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Yo. Pesawat ke rakit udang. Nah, piye cuk. Sepulta sekolah, balas sekolah wela dalan. Budal dorong sarapan, desa nesu melaku ning dalan. Sawit tekan sekolahan, mulai nulis di papan. Ayo mulai sinau, batang menyerah terus maju. Pendidikan, gawe masa depan. Yo butuh pengorbanan, ayo nanti hidup kalau bolos pelajaran. Pendidikan, gawe masa depan. Yo butuh pengorbanan, ayo nanti hidup kalau bolos pelajaran. Kowe ngopo wedi? Mantap aku sempel. Ya bodoh aku juga mabungi ora turu. Apa betaan kene sik? Pangga oke. Woi tangi wis sore. Jam piro iki? Jam 3 bal. Piye iki? Dapat mangkat apa ora? Angkat ora awakmu sing nggawe motor. Ya males aku.
juga anu sore. Paling ya sudah balik. Yuk, boleh ayo. Aku juga enak tanggungan ngarit. Wis gas. Oke, manut.